tiga huruf TAK, tak. Ulinuha punya istri. Kalau disit bugi lagi contoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyati wa ahli baytihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awlan nas bi yaumil qiyamah aktsaruhum 'alayya salatan amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul ambiyin ing tansah kula mulyakaken. Kersanipun Rama Kiai Mahjudi, kersanipun Rama Kiai Haji Muhammad Izzuddin, kersanipun Rama Kiai Suhemi, kersanipun Rama Kiai Mahisur Sindi, kersanipun Rama Kiai Misbah Tatul Anwar lan sedaya jajaran panitia, para alim, para kiai, masyayikh, murabbi rohina gusabut ingkang tansah kula hormati saking kumelem kulon, ingkang tansah kula hormati kula mulyaken, ingkang tansah kula hormati ngarsanipun sangyaning para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating praja pandam pantuming kawula dasih songsong agung wonten ing Kedawung Kecamatan Susukan Kabupaten Banjarnegara ngarsanipun Bapak Joko Purwono dalam sedaya perangkat, semua perangkat, seluruh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati grup qasidah An-Najwa. An-Najwa ki artine bisikan. Bisikan dari siapa? Saking malaikat. An-Najwa seluruhnya yang saya banggakan, saya hormati, atau dari keluarga besar Uin Saizu yang lagi KKN. Semoga sukses. Berkah lan berkahi. Allahumma. Yang saya hormati sedaya para pejabat pemerintah setempat, wonten Forkom Bincam, wonten Kecamatan Susukan, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, wonten ing Susukan tansah kula hormati. Lan sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyarul muslimin muslimat. Hadirin hadirat rahimakumullah, Allahumma. Sareng-sareng Pak Bu, kula dherekaken manungkung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawono Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita antu-antu harapkan syafaatipun bila itunya tumugi bincang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Onon dunyo iki sepiro suwene pepesan koyo wong kang mampir ngombe mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya mulya dunya tekan akhirate. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana wong kang mampir ngombe mula ayo kudu sregep
kepengi betai sopo yo mulio dunyo tekan akhirati. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana iwa kesempat percuma ganteng, percuma ganteng ora gelem sholat. Allahumma salli percuma ayo ora gelem salat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد. Hijriah 1446 Hijriah angger 2024 nikah tahunnya Mas Ulin Masehi. Lajeng wonten tahun-tahun Jawa. Mulane wonten pangendikan kaya niki. Sewidak ji, sewidak telu, sewidak papat. Kuwi sing gak apa, itu adalah angka-angka usia Kanjeng Nabi. Lho kok telu? 6 siji, 6 telu, 6 papat, 6 satu usia Kanjeng Nabi versi hitungan tahun Masehi, 6 tiga versi tahun Hijriah, 6 empat versi hitungan tahun Jawa. Angger nomor siji 6 satu nganggone Masehi Januari, Februari, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, November. TK Pertiwi yang saya hormati, ngapal bulan ya. Ya cara-cara Pak Lurah kayak niki, Mas Ulin singarane serengenge karo bulan panas endi? Panas serengenge, cara siapa? Panas serengenge pancen panas, tapi kena diakali nganggo tudung, nganggo payung, tapi nek bulan lebih panas bulan wis tekan tetak setoran barang. Cicilane teka si Pak Lurah? Iya, bulane teka nggih. Semoga-moga susukan terutama kedamung gampang rezeki. Allahumma. Wulan sing rolas dina pitu pasaran lima windune papat taune wolu sasine rolas dina pitu pasarane gangsal gampangane dina pitu rangkepe lima dina pitu wiwitane ahad Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu lukana minggu nih
Kamis. Nih nganggone Ahad ngerjaran kene Minggu. Oke. Okay. Janjane asline dina pitu kenanggo sinau bulan jenengan. Siji Senin, dadi wong kono jabo sendaro unen-unen. Nomor loro Selasa selak nang ngamal marang sapa-sapa lantaran santunan yatim piatu ngamalakan aliyatul ulia khairun min yadis sufla ngamalakan sotako singarame sotako daful bala wal amrod penolak bala penyakit bakal lelunga barokai sotako dinane Selasa selak nang ngamal marang sapa-sapa lu rebo rebo maknane kerepo sinau benora bodo rebo singa merpapate gemis lebih apik mingkem ketimbang lamis. Amis, lebih apik apa? Mingkem ketimbang ngomong tapi amis, mending mingkem daripada maregi. Amis, ini kan yang nego Pak Lurah. Amis, ngomong sing apik-apik, sing enak-enak, sing apik, sing sae-sae. Yang bapak ngiritik ya sing apik-apik, sing sae-sae. Sing nomor papa tarane gemis. Sing nomor lima Jumat. Jumat maknane apa? Jumbuh nakalawan ati kulan jenengan Jumat. Sabtu, napa Pak Lurah Sabtu? Dusap terus metu ya nego. Sabtu nikah insapa barang sing wis kewetu wong kono ora duwe to saora mungkin aja maning sing dinen-dina kumpul dinen-dina kembul batian tangga duwe dulur tangga tepar dinen-dina kumpul wong sing lagi jarang ketemu tur nembe ketemu kono ora duwe dosa wis ora mungkin jenenge bae kulan jenengan menungsa menung-menung sokora rumangsa jenenge bae menungsa menus-menus sing kakean eh padha ngaku. Ya, ngandan wong kono ora duwe dosa ora mungkin. Aja maning sing kenal dina-dina tembul dina-dina wong sing nembe dok, nembe ketemu, nembe tekatur nembe ketemu, lambene meneng, lambene diam, atine groncalan karepe ngrasani. Ana wong wadon liwat, kula pribadi lho, kula niki. Wong nyong kenal ora kenal, pom bensin, wong wadon Pak Lurah ayu banget. Ora kenal yuk, ora kenal. Kae sapa? Lambene kula meneng, atine mut-mudan. Kepangan karepe kepengin ngrasani. Ya Allah, sapa kae? Ora kenal mboten kenal. Wong wadon rambute ora kerudungan, rambute direm ya kabang ijo kaya pitik 5000-an. Kacamata nang das nang bun-bunan gaya nika dicat abang ijo poke cara gaman nika LKMD landa kok mung dase. LKMD ya Allah sapa kaya ayu banget putih glowing irunge bangir lambene kaya tangringan kodok ayune pol-polan abang ya Allah atine kula leda kula diam mung kenal bora kok arep takon karep nyapa priwe kenal bora tur umpamane kenal lihat mesti ni takon eh yo Kang Din jangan apa biunge kan ya niku paling ora tapi nyatane kula ngrasani Kang ati ayu temen kaya begitu ndeleng sikile. Ya Allah, yakin iku aja maning sing dina-dina kumpul, kumpul wong sing ora ketemu kono ora duwe dosa ya ora mungkin. Mulane wong sing lur kuwi sapa? Dudu wong sing ora duwe dosa. Wong sing delala duwe dosa, delala duwe salah, ngakoni kelawan salahe, ndodo kelawan lupute, bar niku babar blas orang lakoni barang sing serupa jenenge taubatan nasuha dan jeneng dinane Sabtu insapa barang sing wis kewetu insaf barang sing wis kewetu dinane dina Sabtu Minggu prei minggir barang sing elek gunak na barang sing bagus dina nitina Minggu dina pitu pasaran lima awalane kliwon kliwon manis paing bon wage kliwon manis paing bon wage kliwon bar kliwon terus manis bar manis terus paing bar paing pon pon bar bon wage bar wage kliwon maning kliwon bolu manis lima paingnya sangat pone pitu wagene papat kan kaya niku dina pitu pasarane lima windune papat windu adi windu kuntoro windu sancoyo windu sengoro windune papat sewindu wolung tahun bulane rolas milih sing apa angger sing Masehi Januari tekan Desember angger sing bulane nganggone bulan tahun Hijriah Muharram Safar Rabiul Rabiul Jumadil Jumadis
Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Ngaten. Lah nek wulane taun-taun Jawa, surah, Sapar, Mulud, Bagda Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sadran, Puasa, Syawal, Apit, besar. Ngaten iki. Dan ini kata Mbak Kaji Izzuddin nembe kondur saking haji ibu benjang tahun ngarep dari susukan insya Allah regudukan rombongan kata sing pada mangkat haji. Allahumma syaratnya kepriwe daftar, syaratnya daftar lenggi daftar baru kepengin mangkat kan ya nih gue mulanin daftar kriin mulanin japa serana tapa japa nindonga Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji Allahumma kaji ndonga si cindonga lorone serana serana ini apa daftar nomor telu nih tapa priati ngumbulakan rejak rejeki rejeki wis mantan tura-tura kumbulakan mang-mang ibu wong sing mangkat kacin kok wong sing karep wong sing mangkat kajen iku wong sing karep akeh dute akeh ning ora karep ora mangkat-mangkat. Wong nyatane ora karep. Tapi nyatane wong karep nyatane mung trima bakal rongsok mangkat gaji. Wong nyatane kekarepane gedhe nyuwun manembah karo Gusti. Allah amin Allahumma. Luar bi. Nah, ngeten. Niga masulin bulan niki benjang mangkat gaji. Alhamdulillah. Tau ngarep terus pripun lah kira-kira kula nek gawe acara walimatu safar pripun gawe ora gawe tidak mempengaruhi kulon jenengan sahlan ora nek wong ora kelebu rukun haji wong ana 6 siji ihram loro wukuf arafah nomor 3 tawaf muteri ka'bah nomor 4 sa'i 5 nek tahallul 6 meter tertib nang kono lantok kudu wajib walimatu safar mboten jenengan duwe rezeki gawe monggo ora ya ora apa-apa mbok gawe ya monggo ora ya ora apa-apa mung masalahnya adalah kita kadangkala nguber sunah tapi sunah kadangkala kewalik-walike napa mangkat gaji acara gedhen-gedhenan nyembule sapi nyembule unta nyembule apa sing ora begitu bali orang gawe apa-apa nek arep gawe apa-apa sebetulnya api ke kondur saka hati niki terus Mbak Khalwani dawe ngaten Kanjeng Nabi napa karena Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal madina ibadah rujuil haji naharu jazurun au baqorotan Kanjeng Nabi nalikane pulang atawa kondur haji teng Mekah kondur teng Madinah Kanjeng Nabi ini kundamel syukuran syukurannya napa nyembelih nekora wedus iya sapi bakorotan sapi atawa onta kita kadangkala kewali mangkat gaji acara walimatu sawer gedhen-gedhenan begitu kondure ora gawe apa-apa wong mboten walimatu sawer mboten napa-napa wong niku sesuai karo kemampuan perkara ini adalah ketika mangkat gaji gawe acara nyembelih sapi balik gaji nyembelih lele dumbo nyembelih lele dumbo jane niku pangapunten mboten kelebu rukun haji gawe walimatu safar ya alhamdulillah ora ya ora apa-apa niku sebatas kita syukur dateng Gusti Allah jadi tergantung niate gawe mergane apa njaluk dongene wong akeh monggo tapi niku monggo pamer hukume haram pamer niku riya hukume haram tapi nik sebatas ngumpulaken rasa syukur datang Allah alhamdulillah paringi rezeki sakit mangkat haji alhamdulillah wong ora kabeh mung kadang kala kita soko walik arep mangkat gaji acara gedhen-gedhenan pol-polan trotok 40 meter begitu kondur haji mamleng ora gawe apa tur ngaten damel naqiah itu makanan yang kita berikan kepada tangga teparo selepas kita pulang dari perjalanan ora kutu saking Mekah Madinah jenengan kondur saking Demak Bintoro ziarah teng Kalijogo ziarah teng Baju Madil Kubro Mojokerto tumbas buah teng Riko kondur beto buah tiba kita ngeteparo niku sunah pulang dari perjalanan bawa makanan pulang dari perjalanan tebi saking Jogja saking Mojokerto Baju Madil Kubro Sunan Gresik Sunan Muria Sunan Ampel Surabaya pulang setang Riko teng Demak misalnya itu Jambu Demak tanah-tanah Demak
tukule jambu kita tumbas petokondur tang susukan tangga neuraketan telung blindi patang blindi itu ketone sepele tapi niku sun sunah yaitu makanan yang kita berikan kepada tangga teparo semampu kita sing penting merata ya seuma telung blindi patang blindi limang blindi sing penting merata ya ora kape cukup tapi sing penting ya bisa nyeneng na tangga teparo ini sun sunah. Jadi cara artulan maring Mbah Kalijaga, sowan Mbah Kalijaga atau Mbah Sunan Kudus tuku jenang dodol. Nanti niku dodol Kudus, jenang Kudus ngrika, kondur tengriki, tengriko tumbas mboten ngetang sebungkus rong bungkus, tengriki dibagi ora ketang sepiti rong piti atau se jeng sepet teman. Niku sun sunah namanya naqiah. Naqiah itu adalah makanan yang kita berikan kepada tangga teparo selepas kita pulang dari perjalanan termasuk kondur saking haji atawa umur. Mugi-mugi kulon jenang ketularan Mbah Kaji Izzuddin dados tamu-tamune Allah. Amin Allahumma ya robbal. Rampung bulan Dzulhijjah masuk bulan Muharram. Tetinggal Muharram niku kelebone Ashurul Hurum. Apa itu bulan-bulan sing dimuliakan kali Allah? Ana apa? Siji bulan ni bulan Dzulqa'dah, loro bulan ni bulan Dzulhijjah, nomor telu ni Muharram, papate bulan Rajab. Pertanyaannya adalah, Mas Ulin, yang pancen bulan Muharram bulan sing dimuliakan karo Gusti Allah. Iya, berarti kan kita berbondong-bondong ala barokah. Nggih. Nang bulan Muharram ngelakoni sing rolas perkara sunnah. Wulan suro umat Islam lakonono ke utaman cacai rolas perkara puasa sholat silaturahim sowan ulama nganggo celak atus lantilik wong lara ngusap sirah anak yatim sodakoh masak enak mayoran keluarga ngetoki kuku ojo tingu dowo dowo suratul ikhlas kaping sewu wacanono perlu ning ala barokah. Mas nek pancen bulan Muharram dimuliakan karo Gusti Allah, iya. Wong Jawa paham perkara bulan sura, iya. Terus kenang apa bulan sura rata-rata wong susukan ngilari mantu. Jarane bulane bulan mulia. Ora ilok. Pin jenengan nek nang puterane takon ibu, kenang apa bulan sura ngilari mantu? Ora ilok. Ilok siapa ya kejajan 500-an. Angger panganan apal. Jenengan jawab tegas, kenang apa jarane bulan Muharram bulan sing diberkahi Allah, bulan sing mulia kalian Gusti Allah timut muliakan wong klebone Ashurul Hurum, bulan-bulan sing mulia. Leres, tapi kenang apa bulan sura rata-rata piyayi kedawung piyayi susukan rata-rata ngilari mantu, ngilari barang gawe, ngilari bukan ini tidak boleh, tapi ngilari. Larangan ya ora boleh, boleh-boleh saja, tapi kenang apa rata-rata wong Jawa tembunge oleh tapi nek bisa aja. Kenang apa? Ora kena boyongan bulan sura, jarane bulan sura mulia. Ora kena mantu bulan sura, jarane bulan sura atawa Muharram mulia. Kaya niki, Bro. Kaya niki. Bun, ngaten nggih. Niki sing ben cetak. Bulan Muharram kita dibagi rong bagian. Siji kejadian sing agung tur mulia tur bagus, sing separo kejadian nang bulan Muharram banget-banget gawe nelangsa. Dan bulan sura Muharram dibagi loro, kejadian ana loro, kejadian sing apik banget ing apik yang nang rata-rata bulan Muharram, kejadian sing banget gawe lara wirange umat Islam sejagat umat e Kanjeng Nabi sing dadi ternyuh tur nelangsang gembur jerit paribasan nek weruh niku nang bulan Muharram sebelah nomor loro. Sing nomor siji ngaji sing apik-apikirin nggo sing mboten apik kula terangaken. Paling ora bulan Muharram ana 14 kejadian barang bagus yang terjadi ing dalam bulan Muharram. Niki teng kitab Annatut Thalibin anggitanipun Sayyid Abu Bakar Shaddad.
Mbah Abu Bakar Sato muridipun niku muridipun Sayyid Zaini Dahlan. Mbah Abu Bakar Sato punya murid teng tanah Jawi naminipun Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud niku punya murid naminipun Mbah Fakih Mas Kumambang. Mbah Fakih niku punya murid naminipun Mbah Zubair Dahlan. Mbah Zubair niku punya putra naminipun Mbah Maimun Zubair. Mbah Mun punya murid agung ingkang alim luar biasa naminipun Kyai Haji Baha Udin Nur Salim terkenalipun Gus Baha. Kenapa bagus banget katos niku salah satu amalan beliau niki bocoran saking sedereke panjenenganipun Gus Baha. Setiap pagi amalan beliau adalah marani murugi ibune perlune mijeti, perlune ngrimati. Dadi ngalime seseorang tidak lepas saka dongane wong tua terutama seorang ibu. Ngaten nggih? Niku niki salah satu bocoran kene ngopo Gus Baha ngalime luar biasa, bergaya geng luar biasa, salah satunya ngamale adalah nopo muliakan wong tua terutama seorang ibu. Allahumma ya robbal lah paling ora ana 14 kejadian bagus tur apik tur saya ing dalam bulan Muharram teng kita Mi'annatu Thalibin Sayyid Abu Bakar Sato. Nomor siji bulan Muharram adalah diterimanya tobat Nabi Adam alaihi salam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nomor 2, diangkat ke tempat yang tertinggi Nabi Idris alaihi salam. Nabi Idris niku menurut riwayat masih sugeng manggone teng swarga karo jasadé. Dering pecah. Soalnya coro riwayat niku onten sekawan nabi yang masih hidup dengan jasadnya. Nomor 1 adalah Nabi Idris, nomor 2 adalah Nabi Ilyas alaihissalam, nomor 3 adalah Nabi Khidir alaihissalam, nomor 4 adalah Nabi Isa alaihissalam, putra Maryam. Misal onten lare, matur kali Pak Lurah, KKN bamane, Pak Lurah, mau apa Mas? Kula kepengin ketemu karo Nabi Khidir alaihissalam. Sagetnya mugi-mugi. Tapi rata-rata orang yang kepanggil Nabi Khidir rata-rata teng pinggir segara. Teng pinggir segara. Di antaranya Nabi Musa bertemu Nabi Khidir niku dinane dina Sabtu nang pinggir segara. Yaum musabat dinane dina Sabtu. Misale Pak Lurah kepengin ketemu Nabi Khidir sapa ngerti. Banjarnegara kan ora duwe laut, pangapuran nih, Pak. Pangapuran nih. Nah, palingnya Serayu. Serayu kan kudu mure nyong pada bae. Buritane nyong Serayu, kula kan termasuk Sunan Jagakali. Ngibur ini nikah Serayu gede ambane kaya nikah. Lah umpamane niki kan mbok menawa sapa ngerti rezekine Pak Lurah Pak Joko. Mangkat dina setung esuk. Ya mampir ngene gula kering ngajak gula. Mangkat ngrika yang gawa gula kopi lah ya. Mangkat ngrika, kowe Mas Ulin gula di Anter cucu kagen teng pinggir segar. Sapa ngerti Pak Haji? Sapa ngerti ketemu Nabi Khidir? Wong mbah Nabi Musa niga ketemu Nabi Khidir niku dinane dina Sabtu teng pinggir segara. Gandeng Banjarnegara ora tukul segara, anane Gunung Batur dan sebagainya ngrika. Lah akhire tindak teng Cilacap. Yo nyatane wong Cilacap ya pada maring Banjar, Banjar maring Cilacap. Ya ora apa-apa pertukaran pelajar. Wis mangkat ngrika set. Ciri-ciri Nabi Khidir Pak Lurah jempole amoh langka balunge. Lah mulane Pak Lurah mangkat maring pinggir segara dina setu kabeh wong nang segera salami kabeh. Ajak lalen jempole diremet. Lah iya ana balunge apa? Orane diremet kok empuk ya muga-muga Nabi Khidir. Tapi nek glotak ana balunge ya paling pol kaki Khidir. Ora sida Nabi Khidir. Siji Nabi Idris niku teng swarga karo jasadé gara-gara saged nglobi malaikat. Nglobi malaikat. Lho niki mboten bodho ni tapi nglobi saking cerdasé Nabi Khidir. Amalane apa Nabi Khidir? Amalane adalah puasa, arane puasa billah roh, puasa dahar ngilare sing ana nyawane. Ora mangan bebek, ora mangan. Ibu yo ora mangan bebek tapi mangan daging bebek. Orang mangan daging ayam tidak makan yang hukumnya hewani tapi pol ya paling sayur sayuran ya tahu tempe tapi kan hari ini tahu tempe ya nanya wane wong nyata nih aman masako boleh goreng tahu tempe sih gitu zoki masako lah masako ana daging dagingnya kaya niku. Nah niku Nabi Idris. Nomor 2 Nabi Ilyas tugas yang reksa bumi. Nabi Khidir tugas yang reksa banyu.
Nomor 4 Nabi Isa alaihi salam. Siji Nabi Adam ditambah tobaté nang bulan Muharram. Nomor 2 Nabi Idris diangkat ke tempat yang tertinggi swarga ing dalam bulan Muharram. Nomor 3 Nabi Nuh selamat dari banjir bandang, kapale minggir selamat kabeh rombongan niku ing dalam bulan Muharram. Nomor 4 Nabi Ayyub alaihi salam sembuh saka penyakit kulit sing menaun-naun puluhan tahun iku ing dalam bulan Muharram. Nabi Yakub mripate sehat, mergane Nabi Yakub ginanjar mripate buta sepuh niku sakite sakit buta. Niku diparingi kesembuhan kali Gusti Allah ing dalam bulan Muharram. Nabi Yusuf metu saka penjara ing dalam bulan Muharram. Nabi Musa nampak kitab Taurat ing dalam bulan Muharram. Nabi Musa selamat saka kejaran Firaun, sak bala tentarane Firaun mati segarane meledak iku ing dalam bulan Muharram. Firaun sak rombongan mati, Nabi Musa sak pengikute selamat iku ing dalam Bani Israil iku ing dalam bulan Muharram. Allah menyelamatkan Nabi Musa, Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim saka genine Namrud laknatullah ing dalam bulan Muharram. Nabi Sulaiman mendapatkan tahta agung saking Gusti Allah, keraton gede saking Gusti Allah, kerajaan besar dari Allah, tahta tertinggi ikut diberikan oleh Allah ing dalam bulan Muharram Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Dawud alaihi salam mendapatkan kemurahan Allah lantaran ditampa kesalahan di pangapura karo Allah ing dalam bulan Muharram Nabi Dawud. Nabi Yunus metu saka iwak diparingi tobat kali Gusti Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nabi Yunus selamat ing dalam bulan Muharram. Sinten malih? Nabi Isa diangkat oleh Allah teng langit, digenteni oleh Allah yang namanya Yudas Iskariot. Nalikane diburu-buru oleh tentara Romawi, diangkat oleh Allah Nabi Isa alaihissalam sing diburu-buru diganti namanya Yudas Iskariot, disalib oleh pasukan niku. Nabi Isa selamat diangkat teng swarga ing dalam bulan Muharram. Niku nabi-nabi terdahulu rata-rata kejadian besar, rata-rata kejadian agung ing dalam bulan Muharram. Terakhir umat Nabi Muhammad mendapatkan BPJS. BPJS nopo? BPJS kemurahan. Kemurahan nopo? Dosane kula jenengan jeng Nabi Dawu, kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh dosane kula jenengan asal dadi pengikuté Kanjeng Nabi nika nambah BPJS, kemurahan dari Allah minangka dadi umat Kanjeng Nabi, wonten syafaat Kanjeng Nabi, wonten syafaat barang sing digawa Kanjeng Nabi arane Al-Qur'an, syafaat Qur'an. Berarti BPJS saking Allah lantaran Kanjeng Nabi. Ngaten nggih? Kulo ummati kabeh umat te Kanjeng Nabi mu'afan diparingi pangapura, gede pangapurane. Beda karo nabi-nabi terdahulu, umat angel azab, umat angel bendu, umat angel bendu, umat angel ajar. Nabi Muhammad mboten, saking murai Kanjeng Nabi datang umat te nyuwun datang Allah, tolong Gusti, aja langsung dilaknat, aja langsung diparingi bendu. Lha coba nek dadi umat Nabi Nuh. Mulane Nabi Nuh niku napa nyuwun umate konti azab. Mulane kenang apa niki jare kiai, tapi jare kiai ngendika kenang apa Nabi Muhammad nalikane minggah nggih mi'raj Kanjeng Nabi nika mboten ketemu karo Nabi Nuh, kan mboten ketemu. Ketemu karo Nabi Ibrahim, ketemu karo Nabi Musa, ketemu karo Nabi Yusuf, Nabi Isa, nanging mboten ketemu karo Nabi Nuh. Niku kenang apa? Ning niki mboten hadis, niki sebatas pendapat saking ulama, jarane beda mazhab. Beda mazhab. Angger mazhabe Kanjeng Nabi, jalure Kanjeng Nabi nika nek ana wong lakoni dosa ditongak nah enggal enggal nyuwun tobat, tapi nek angger Nabi Nuh nika nek umat yang lakoni luput kon ditongak nah cilaka men. Nah kaya niku. Jadi itulah kenangan mending niku dan hadis sebatas nopo pendapat saking para kiai. Nabi Nuh niku nek umate bandel dongakna langsung cilaka mencit. Tapi ning Nabi Muhammad mboten, umate bandel, umate angel didongakna enggal-enggal nyuwun tobat karo Gusti Allah. Allahumma tiqami fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ridailah mereka, fa innahum la ya'lamun. Mereka orang ngerti, mereka tidak tahu. Wong orang ngerti ya jadi salah-salah. Nah, tapi diwae ngerti. Ya kaya nang kedawung lah. Ana wong orang ngerti, diwae ngerti Pak Lurah. Aja langsung montong-montong marah-marah, diwae ngerti, diwae ngerti, wis diwae ngerti ngeyel bae jorong nasisan, nah, bandel sih, ngeyel, penting ora rupo tuh paringi pangertosan. Niku umat Kanjeng Nabi kaya niku,
Duwe salah kandane dhisik. Duwe salah dongakna. Beda karo nabi-nabi terdahulu, terutama Nabi Nuh. Umat angel azab, umat angel bendu, umat angel rempung, umat angel bunuh dan sebagainya. Rata-rata masyarakat kedawung angger ana wong lakoni dosa, tulung aja dipoyoki apa maning diwadani. Angger cara bahasa kedawung kaya niki, wong nek madani biasane tiru-tiru nglakoni. Kan kaya niku Pak Lurah. Wong nek madani biasane melu nglakoni. Itu bukan kata-kata kedawung saja, Pak. Itu dawuh Kanjeng Nabi. Man ayyara akhu bi dambin lam yamut hatta ya'mala. Wong sing karepe ngelek-ngelek tegese madani dosane wong, man ayyara akhu bi dambin. Wong nek senenge moyoki madani dosane wong saling wong, lam yamut hatta ya'malahu. Wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni dosa sing bobote padha karo sing diwada wadani. Mulane cara bahasa gampange wong nek madani tiru-tiru lakon, tiru-tiru madani, tiru-tiru nglakoni. Lah kita kadangkala semangat menghakimi wong gara-gara apa jajar? Coba niki ngaji alon-alon. Kita semangat menghakimi wong dongang nak elek muko-muko apa ya? Muko-muko cepet mati, muko-muko remuk, muko-muko dan sebagainya. Dongane elek. Kenapa? Karena kita merasa yang kita doakan bukan bagian dari keluarga kita. Persatu atau ibu nang pinggir dalan lagi nyirami tanaman, nang pinggir dalan lagi nyirami kembang, ana bocah motoran kenal pote brongong, ibune njundal kaget. Jundal kaget tiba ke banyune singgah niku tempat engko nyirami tiba ibune mesti dongane elek. Anake sapa muga-muga rubuh. Dongane elek. Begitu tanggane ngomong, rek ngomong apa yo ndong apa muga-muga rubuh. Ketuli ponakane rek. Ya Allah muga-muga selamat. Muga-muga selamat. Mulane Nabi Ibrahim niku digawa oleh Gusti Allah kon ndeleng alam-alam jagat dikon ditonton. Ana wong sing lakoni dosa, nglakoni maksiat, mabok, minum, zina dan sebagainya. Nabi Ibrahim itu waune saklek. Sakleke napa nek ana wong lakoni dosa pun langsung di basmi. Langsung di basmi niku. Ya Allah, pun kul mripat kula mboten cocok, mripat kula mboten kuat nyawang nikah. Ing atase nikah mangan nang bumi njenengan malah ngingkari njenengan. Ing atase mereka mangan nang bumi njenengan malah mboten sujud dateng njenengan. Pun Gusti, mripat kula mboten tegel, mripat kula mboten mentolo, mripat kula niki mboten kiat. Pun rambungi mawon. Mangke-mangke tetep ngeyel pun rambungi mawon. Oh kaya niku Ibrahim nggih ya Allah. Akhire pun gambaran itu dibunuh semua oleh Gusti Allah sehingga kaya niku maksud kabeh. Apa yang terjadi? Lewat berapa tahun berikutnya Nabi Ibrahim punya putra namanya Nabi Ismail alaihi salam. Allah maringi dawuh kon disembelih putrane, apakah langsung nurut mboten? Ada pertanyaan kembali. Ya Allah, napa estu niki? Gula niki nyembelih anak gula Ismail al Ismail niga. Lho kenapa tetap takon? Lho niki putrane gula, lho niki anake gula, lho niki darah dagingi gula, masa gula tegel membunuh menyembelih anak saya sendiri. Ibrahim, napa ya Allah? Kelingan napa ora? Zaman ku tegal nang alam-alam sing kae. Kowe tak paringi sawangan wong maksiat pirang-pirang. Menungsa citakan ku tegawe maksiat pirang-pirang gaya niga. Nggih. Dongamu apa? Kon langsung dibasmi. Apakah aku pikir pindo? Boten. Langsung nurut. Karepmu nggih. Langsung tak basmi kabeh. Terus kenapa aku njaluk kan tetap pikir pindo? Kenapa kau tidak terpikir pindo singgawe Ismail aku, singgawe getih Ismail aku, singgawe jantung barboro Ismail kape aku, termasuk singgawe wong sing ditetir maksiat kae singgawe awake ya aku. Kenang apa kamu dengan mudah jaluk kae kondi pate ini? Kenapa kamu dengan mudah jaluk kae kondi bun bunuh wong singgawe meripate kae ya aku, singgawe kape sawake kape ya aku. Kamu dengan mudah minta mereka supaya dibasmi. Kita merasa hebat donga elek maring wong. Kenapa? Karena kita merasa dia bukan keluarga kita, dia bukan anak kita. Kita dengan bangga ngelek-ngelek wong, kita dengan bangga donga anak elek maring wong liya. Mula ninjing nabi ngintika wong ayara akhaku bidambin lam yamud hatta yakmalahu. Wong nek senengin madani dosane wong, moyok dosane wong, lam yamud hatta yakmalahu. Wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni dosa sing bobote padha dijajal karo Allah. Jajal wingi kowe mati nih kae.
Kita jajal ge kuat apa ora nadai cobaan sing pada karo sing kae. Kan kaya niku wong madani biasane melu dicop coba. Mulane bukan urusan kita madani dosane wong. Urusan kita adalah dongak-dongak. Nah, ngandani patute ngandani menasehati tapi aja madani. Amin Allahumma. Kabeh dosa dipangapura insyaallah. Tapi ana terusane illa kejaba al-mujahirin. Mujahirin kuwe sapa yuk? Mujahirin kuwe ana loro. Siji wong sing dengan pede, dengan bangga wis ora duwe isin anggone nglakoni dosa. Pangapunten Pak Lurah, umpamane maling niku nun sewu. Kula mboten belani maling ora jenenge pe maling ngamale wong ora iling. Kan kaya niku maling ngamale wong ora iling. Tapi kaya niki maksudnya umpamane ana maling, ya maling rusak gede-gede ya paling maling darah lah, maling darah, maling sendal umpamane. Rusak gede-gede sing maling-maling kaya nika. Kaya malinge bebek apalah maling meri kutuk nika anake titik lebih cilik maning kutuk. Umpamane ana maling, malinge esinanggon peteng-peteng ngenteni sing duwe bebek turu. Lha niki umpamane ana maling, niki kula mboten beleni maling, ning niki kula menjelaskan. Umpamane ana maling, malinge si wengi-wengi ngenteni sing dumah turu, be si berjuang dicokoti lemut, ngenteni sing dumah turu, dilalat lekaran kenang sur kandang ayam kenang tengu dan sebagainya kan? Karena tetap ana resikone. Ana resikone isin kemenangan tanggane, rikuh kewenangan batire, kuatir bukti jakel digebuki dan sebagainya, tetap dia punya rasa malu. Lah iya nyong panjen salah, tapi nyong isin lah mbok kemenangan wong nyong tek maling nyolong wengi, wengi ngenteni sing duma tuh turu. Dia memang salah, tapi ada pelajaran nih, pelajaran nih apa? Dia masih punya rasa malu. Ketika dia punya rasa malu menyembunyikan kemaksiatannya, sama saja dia menutupi kesalahannya dan tidak mempromosikan kejahatannya. Beda nek malinge wis awan-awan, ora wedi kanca batir, ora wedi wong liya, ora wedi dulure, ora wedi sing duwe omah, ditonton nang bocah-bocah, apa anak kaya niku ada saking nekate awan-awan nyekel pistol, nyekel bedil, dirajah kemudian dijarah raja, dijarah nggih, dijarah warunge, ditokna ku sing penjagane ditodong pistol, bocah-bocah yang di rumah pada nonton. Dia maling tapi dia bangga dengan kemalingannya. Dia maling tapi dia dengan bangga nyekel pistol kaya ora duwe dosa. Lah niki sama saja mempromosikan mengiklankan dosane. Bocah sing nonton memang keweden tapi kan punya pikiran, jebule dadi maling hebat ya. Jebule cekelane pistol gagah ya. Jebule cekelane bedil niku hebat ya. Setidaknya dia juga mempromosikan bentuk kejahatannya. Itulah kenang apa wong nek isin duwe isin dipangapura, nek ora duwe isin pada bae ngiklana kemaksiatannya. Kan kaya niku. Sing nambe dosen kaya niku ngejak-ngejak liya kon melu kemaksiatannya. Siji, nomor dua, wong sing wis ditutupi dosane karo Gusti Allah malah dia dengan bangga nyeritakna dosa yang telah berlalu. Apa anak akeh gara-gara apa? Setan gepeng. Apa gue HP? Lah siki saben prasasat ibu-ibu pada duwe HP dewek-dewek. HP isine HP tok. HP dan HP. Nang HP anak TikTok. Lho, ibu mesti duwe aplikasi TikTok. Ngurung arep gawe. Ampun, nggih. Ya gawe ora apa-apa lah. Gawe yang ngono ora yang ngono lah. Maksudnya gara-gara HP, YouTube, TikTok diundang nang podcast tanya jawab, dia dengan bangga nyeritakna dosa yang telah berlalu, apalagi yang nonton bocah-bocah sing ngomong adalah public figure atau dia pejabat sing banyak idolanya, cerita dosa yang telah berlalu. Apa yang terjadi? Misal yang ngomong adalah seorang bupati. Bupati wis hijrah mone mungkin bangsa telek dan sebagainya. Dadi wong apik diundang nang podcast ngomong, dulu bapak sebelum jadi bupati jadi apa? Dulu saya maling bebek. Dulu saya maling ayam, dulu saya ini itu. Nyeritakna kejahatannya telah berlalu. Secara tidak langsung bocah sing nonton ngomong, dadi maling bebek yuk ben besok dadi bupati. Kan kaya niku. Jadi punya pikiran seperti itu, itulah kenang apa? Duren-duren roti-roti mbiyen-mbiyen siki ya. Siki dosa yang telah berlalu sudah ditutup dosa ning karo Allah. Allahumma
Terus nomor dua adalah kulon jenengan nek seneng nutup dosa ning ngomong aibe ngomong kulon jenengan diparingi tutup aibe karo Gusti Allah. Man satara musliman satarallahu fid dunya wal akhirah wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Sapa wong yang nutupi aibe ngewong, wong niku ditutupi aibe karo Gusti Allah dunia akhirat. Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Wong nek senengin dongak namarang wong liya, wong nek esik kepengin ditulungi karo Gusti Allah, syaratnya adalah aja mau aja wege aja bosen tetulung karo sepada-pada, minimal-minimale tetulung dengan cara berdoa. Duwe banda karo bandane, duwe ngilmu karo ngilmune, duwe pangkat karo pangkate, duwe tanda tangan karo tanda tangane, minim-minime sing ora ndadak modal, modal lambe lisan dongak-dongak. Nah, amin Allahumma. Ibu nate mboten tengah malam jam setengah lor, jam tengah telu ibune tangi napa mboten wengi nika? Tangi, tangi. Ngapa? Nguyuh. Nguyuh tok. Bar nguyu terus turun ora cewok. Aduh lah. Lah ayo niku. Loh, Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim sing mesti ora duwe dosa wong nyatane maksum terbebas dari dosa. Tapi oleh mriyati ini anak, wo, temenanan. Nabi ora duwe dosa. Nabi lho, Pak. Nabi ora duwe dosa. Nabi Rasul niku free, bebas dari dosa, terbebas dari dosa. Umpamane punya salah tinektir karo Gusti Allah, tapi babar blas ora duwe dosa. Lah nek wali ya duwe wong sipate sengisore, derajate sengisore nabi masih punya mung setitik banget. Kiai Gus ning ya rada akeh. Ning sing luwih akeh lurahe. Sing luwih akeh lurahe. Ya ora lurahe ora nyongbak lurah kabeh kocap jenenge menungsa sing mesti akeh dosa dosane. Tapi ya niku menungsa dunungi dosa tapi mbok ya sing kira ngene iki niku ibu menungsa kono ado kang dosa ora mungkin mesti itu dosa tapi mbok ya sing kira ya kaya mau aja nyeritakna dosa aja karepe bangga nyeritakna dosa aja karepe bangga ora isin nglakoni dosa wong kabeh mau Gusti Allah niku gede pangapurane cara wong desa kulan jenengan iki dadi wong sing sipate wong tua jembar segaran nih gede pangapu rane apa maning sifatnya Gusti Allah amin Allahumma. Loh, Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim lho niku nabi ora duwe dosa tapi uli mriyatini bocah niku temenanan. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi cacat-cacate saya akhlake lan martabate tiang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 watake sabar manahe ikhlas teng tiang miskin piyambake welas sallallahu wasallam ala nabi sayyidina muhammadin wa alihi
Al-Bashirun Nadhir wa Sirajul Munir Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Sallallahu Alaihi Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Kembali ke pengajian dan gen. Jadi bulan Muharram niku bab perkara sing apik rata-rata terjadi ing dalam bulan Muharram. Gen. Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim niku ndungo. Rabbi hamdali min
minas salihin. Nyuwun putra, nyuwun lare, nyuwun anak sing atase sing saleh salehah. Ya ora mung saleh tapi halim. Saleh aling ibadah, tanpa ngalim tanpa ilmu ni ya ora dadi. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa disertai ilmu ibadah sia sia tertolak. Contoh, Dik, wis salat subuh. Ampun, Bu. Pirang rekangat 5. Lah dening 5 kan karo nggone esuk. Yang ibadahnya gelem ibadah bener tapi nantinya jadinya a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tertolak ibadah sia sia. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan Nabi Zakaria ing waji dalu niku kan sing jenenge Nabi siji ora duwe dosa loro dongane landhep. Tapi oleh mriyatini bocah niku ora baen-baen tur ora sembarangan. Wis ora duwe dosa dongane landhep. Tapi oleh waji dalu emoh meninggalkan salate setiap nabi salat. Setiap nabi, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, saleh sedoyo semua nabi salat, cuma syariate dewek-dewek. Lah kita ndereken syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Sulaiman salat-salat, tapi salate Nabi Sulaiman menurut riwayat tanpa ruku, tanpa sujud. Mung jumeneng ngadeg niku jumeneng niku ngadeg niku berdiri niku ngadeg. Jadi wafatnya Nabi Sulaiman niku megang tongkat teken tongkat saking kayu niku, kayu nekropos nembe sami ngertos jeng Nabi Sulaiman lajeng jumawah niku sampun keadaan sedo. Wafatnya Nabi Sulaiman dalam keadaan berdiri niku posisinya lagi sholat. Udu wong lagi ngadang bisora tapi posisinya lagi sholat niku Nabi Sulaiman alaihis salam. Jadi berdiri ngawasi jin setan sedoyo ngawat-ngawati kabeh kewan niku Nabi Sulaiman berdiri ujar-ujarin niku tasi sugeng tapi ternyata sambung sedo karena posisinya berdiri wafate Nabi Sulaiman dalam posisi sedang sholat Nabi Sulaiman alaihi salam. Lah kita syariate sholat dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah carane sholat lah nanti ikut kepada beberapa mazhab. Kalau disusukan pakainya Syafi'i, tangan posisi tangan Imam Syafi'i, Allahu Akbar, ana sing nang tengah-tengah, ana sing nang pinggir, palura ada yang tengah-tengah antara pusar karo dada tengah-tengah, ana nang pinggir kayak gini bener nutupi pusar bener, ngicur pusar bener kabeh. Karena punya mazhab, punya sanad ilmunya masing-masing. Kalau mazhab Syafi'i itu dua hal. Duh, tengah-tengah. Allahu Akbar. Kene karo kene. Kene karo kene. Masulin pakai yang mana? Saya mazhab Syafi'i, pakainya seperti ini. Tahu kayak gambar aja tahu kapan masjidnya sesek. Ini gitu. Daripada sikut-sikuta. Ya masjid sesek sih Pak Haji. Nah, barang kayak niku mazhab Hanafi Hambali sang isore pusar. Sangi sore bu, pusar. Kalau mazhab Maliki itu ada dua hal. Yang pertama nutupi pusar, nomor dua tangannya irsal, tangannya lepas. Nanti ini tanglet kali bakat jizutin. Ngertos nangka nang model kayak apa anak. Orang mung Imam Syafi'i tok mengikuti, tapi sing Hambali Hanafi Malik tangeri gue kata pirang. Wonten solatnya Allah. Nanti tangannya lurus. Tapi walaupun Pak Haji Sudin skondur saking Mekah ngerti sing nang kana-kana utawa sekolah teng Sudan, teng Maroko, mayoritas mazhabnya Maliki. Begitu dibawa teng susukan, iya janggawang kana-kana sebab apa? Walaupun gape-gape bener Pak Haji, gape-gape bener. Tenang apa ora kena dicampur aduk? Dadi ini fitnah di antara kita, guys. Lah sing ngono, misale Pak Joko sekolah teng Maroko. Umpamane Pak Haji, Pak Joko sekolah teng Maroko, sekolah teng Mesir, sekolah teng pundi mriko, begitu pulang di Yordania, misalnya Libya, atau nang Taliban dari Rafia, tali apa sing ora? Ya nang Mesir, Maroko, tawa teng Al Azhar mriko, ya Allah, kondur biasanya anak parabane. Misalnya kayak Syekh Nawawi Al Bantani, berarti saking Banten. Syekh Yasin Al Fadani berarti saking Padang. Kemudian apa ini? Saya Soleh Darat
Mbah Soleh Darat Asamarani saking Semarang, Mbah Mahfud Atermasi saking Termas Pacitan. Kenging njang mugi-mugi Pak Joko Allah kedang wungi. Umpamane, lah Pak Joko nang riko misalnya mayoritas mazhabnya Maliki. Oke, mazhabnya Maliki. Patang tahun pakai mazhab Maliki. Digawa tang susukan walaupun kape-kape bener mazhab Hanafi yang paling sepo, Abu Hanifah, rada ngriki Imam Malik, rada ngriki Imam Syafi'i, rada ngriki Imam Ahmad bin Hambal. Kape-kape bener, cuma nek dicampur aduk ya dadi ini fitnah di antara kita. Pak Joko pakainya mazhab Maliki, Tangriki pakainya mazhab Syafi'i. Ya kape-kape bener. Cuma ketika dicampur aduk dadi ini ora fokus salate, fokus ngrasani Pak Joko. Pak Joko pakainya mazhab Maliki. Allahu akbar. Tangannya lurus. Lho apakah jimburi ge padha ngrasani ge lurae ge tangane lagi lara apa keprilah tangane ini? Fokus kan, fokusnya orang maring sholat ya, fokusnya maring perbedaan yang ada di situ. Kemudian kalau mazhab Syafi'i, maghrib, isya, subuh, bismillah dibaca keras, bismillahirrahmanirrahim. Hanafi, Hambali dibaca keras, tapi nalikan nih bismillah niku dibaca, tapi lirih tetap maca bismillah, cuma lirih Hanafi, Hambali, Allahu Akbar, ini kan kisar kusar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tetap diwaca bismillah. Sing babar blas ora diwaca niku rakaat kedua mazhab Maliki tanpa babar blas ora maca bismillah langsung alhamdulillah. Kape bener, cuma nek dipaksakan kemudian dipaksakan nang memang mayoritasnya adalah Syafi'i, Pak Joko gawanya Maliki, gawanya. Gawane gawanya. Membawanya ya nyuwun jenenge wong Jawa ngomong Indonesia ya tetap iya lange lah ya itu jangan di situ, kamu kedrongsok itu jangan di situ. Itu sekenya dibeduli dulu itu ya. Nah, angel pancen mau ngapak. Iya mau ngapak karena jebule bareng digawa-gawa kan ya gara-gara mau ngapak ngomongnya Indo. Nih saya ya di sana kelunta-lunta di sana. Lah ketika Pak Joko ngimami pakai mazhab Maliki mau menyatakan susukan pakainya mazhab Syafi'i dipaksakan ya tadi ini fitnah diantar kita walaupun KPKP bener KPKP bener tapi ini dicampur aduk tadinya orang fokus sholatnya malah fokus ngerazani imame mazhab Maliki ya pakai kunut tapi perbedaan kunut Imam Maliki kunut kalau Imam Syafi'i Qul huwallahu ahad lillahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhanallahi man hamidah. Nembe kunut Syafi'i. Kalau mazhab Maliki pakai kunut iya, tapi posisi kunute wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Langsung kunut. Langsung kunut. Jadi kunut niku sebelum ruku itu mazhab Maliki lah nek dicampur aduk jajal. Kekepriwe. Rampung sholat teroris lurah ngarani sing ora ora karena ketidaktahuan kita dolan ning kurang adoh ngaji ning kurang akeh kopi ning kurang kental urungan aku pine sae. Warungi tutup bakul warungi pada melu ngaji sih. Nggih, ngaten. Niki sedaya bab-bab sing bab kaya niku kenang apa? Kape-kape bener, tapi nek dicampur aduk malah dadinya fitnah. Dadine napa? Fitnah di antara kita. Mazhab paling sepuh Abu Hanifah, Imam Hanafi, rada muda sang isori Imam Hanafi wonten Imam Malik, Imam Malik bin Anas, kita kenal mazhab Maliki, rada murid Imam Malik, Imam Malik yang punya Muwatta, nggih Pak Kyai, Muwatta isini pun 5000 hadis sahih, Muwatta lambah mua Mbah Imam Malik punya Muwatta, punya murid namanya Muhammad Idris Asy-Syafi'i, punya kitab Al-Umm ngaten nggih, sedaya niku lah dari Mbah Imam Syafi'i nanti itu sampai ke bawah anjok kepada yang tadi punya I'anatu Talibin. I'anatu Talibin karangane pun Sayyid Abu Bakar Shattab muridipun Sayyid Zainid Dahlan Duriyah Kanjeng Nabi. Termasuk sing lagi sekarang lagi digegoh-gegoh itu bukan perkara ba'alawinya tapi perkaranya adalah ono Habib sing aku ngaku Habib sing aku ngaku model irunge dawa ngaku bukan perkara ba'alawinya wong nyatane sing aran Sulam Taufik saking ba'alawi Abdullah nggih saking
Fa'alawi. Sing diperkarakan itu adalah perkara sing aku ngaku dan tidur ya Kanjeng Nabi nek ora nuruti napa bendu ora nuruti tilaknat dan sebagainya mengatasnamakan Kanjeng Nabi untuk kepentingan pribadinya. Ya itulah ngalam dunia nggih, tapi tetap apapun kita tetap wajib menghormati wong liya sekalipun itu adalah habib palsu, tetap kita menghormati dia adalah sebagai manusia umat e Kanjeng Nabi. Perkara dia ngaku-ngaku atas nama Kanjeng Nabi urusannya dia karo Kanjeng Nabi karo Gusti Allah. Mulane cara Mbah Kiai sepuh ngendika kaya niku ora ribut, ora geger perkara habib asli. Ya alhamdulillah kita wajib memuliakan beliau, umpamane dia cuma ngaku-ngaku ya kita memuliakan sebagai dia umat e Kanjeng Nabi. Perkara dia dosane apa urusannya dia karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi. Wong ngaku-ngaku mengatasnamakan nama baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyatanipun sing aran kitab Sulam Taufik dari keluarga Kanjeng Nabi dari trah saking Ba'alawi. Ngaten nggih punggi? Dadi rusak kaken delengi TikTok. Kuwi kan rame nang TikTok. Nang desa ya ora-ora ribut ya pada perkara pemilu. Pemilu ramene nang TikTok. Geger-gegeran nang TikTok. Nang desa ya aman, nyaman, sing penting bisa nempur. Ini bae. Ya, bisa nempur. Lah siapapun presiden sing dadi nek ora kerja ya ora duwe duit. Kan ngene iku. Ramene nang gara-gara kita kepincut karo HP. Ramene niku gara-gara kita kepincut karo TikTok. Lah terserah kita. Arti setir karo HP apa bisa nyetir HP? Wong nyatane judul salah judul bisa dadi fitnah sing mernawer. Pernah mung satu kata, mung satu kata. Mung satu kata satu huruf anam tembung tak karo ilang tak tak punya karo punya kan ilang take tiga huruf T A K tak ulinuha punya istri ngodisit bu lagi contoh karo ulinuha tak punya kan kur beda huruf tok. Lah kita kadang kala nek orang ngerti karepe apa, kita gampang gonjang-ganjing mulane. Ucapku nyong kur guyon. Lah lagi guyon beta kakope apa maning serius banget. Allahumma shalli ala Muhammad. Nanti geger Ba'alawi, geger apa pemilu, geger apapun itu, geger apa itu anane nang HP, anane nang ini setan ge, kayak pencuri masyarakat ya guyub, rugun, sementingnya bisa kerja, bisa ngibadah kepenak, mangkat kerja ya kepenak, ngode, aman, dilindungi karo lurae, karo perangkat TKP, apa-apa guyub, rugun, alhamdulillah. Lihat niku, karena kita kadang-kadang kader RT pemikir istana negara. RT pemikir istana negara gara-gara apa? Ya gara-gara setan kepeng. Aduh ke istana negara gonjang-gonjang kepriwegi kakak nonton HP keterjerajatnya RT pendatang mikir istana negara karena kakek ngelengi TikTok. Aduh ke kepriwegi IKN Jokowi bagaimana dan sebagainya RT sing ting keluargane RT KP aman nyaman damai sudah dilantaran ibadah rasa mikir sing kanak-kanak duwe tugasnya masing-masing itu terjadi karena kulan jenengan kakean delenge TikTok gara-gara setan. Mulane kalimatnya adalah arti setir HP apa bisa ngendalik nah HP mung kaya niku jane arep gampang termakan kalimat-kalimat nang HP apa kita bisa ngerti sing bener sing endi lantaran ya niku HP kabehmu gara-gara HP. Ibu arep oleh ganjaran kang HP ya bisa, arep oleh dosa lantaran HP juga bisa, arep oleh ganjaran wong nyatane ibu-ibu bisa solawatan juga karena TikTok ya anak buka baik solawat Bibidin Azahir, solawat Habib Syekh sing suarane mentul-mentul nih kak. Ya Rasulullah salam alaihi ya Rabbi syarak liya daraji adzantai ini kayaknya nih gue ya mas Rabbal alamin ya uhailal jundi wal karami ana nang TikTok Quran ada model imam sinten mawon teng riku Abdurrahman As-Sudais ada Syekh Bandar Balila juga ada sedoyo teng TikTok wonten kabeh
wayang, pengen belajar suluk TikTok anak. Cakok kluruk rame gambiar sih. Mungkin ini karena gambar nang buritan ya ini. Yang kiai kon keradakan nang buritan mau lewat mana? Lewat pedangan, alhamdulillah, bisa luar biasa. Kenyung semikir apakah nongkon ngasai gerabah bang gambriyo? Nyatane aja, alhamdulillah. Eh, sih kon nang buritan kon keradak rotong mendingan ini. Luar biasa kan. Ya kan nanti ngerti anak gemelan lho Pak Lurah, ya nanti ngerti anak gemelan anak gedang nang buritan kan anak. Iya alhamdulillah. Iki barokahe kedawung. Belajar suluk mas suluk pelok barang, suluk pelok 6, pelok 5 selendro, selendro 6, selendro 5, selendro menyura teng TikTok niku wonten gak? Kabeh. Lah niki sedoyo ngeten nggih? Ngeten nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Niku barang sing apik ing dalem wulan Muharram. Saiki tak walik. Kenapa wong Jawa terutama kedawung rata-rata ngilari? Pak Lurah ditakoni, Pak Lurah apakah boleh di bulan surah saya nikah anak bocah? Boleh Pak Lurah, orang wani ngelarang-larang. Mbak Yai orang wani ngelarang-larang. Mbak Kaji orang wani ngelarang-larang. Poro Gus, poro Gien gak berani ngelarang-larang. Kenapa orang ngelarang? Dudutnya dewek. Mboten wani ngelarang? Boleh, boleh. Cuma kenapa wong Jawa hormat? Hormatin apa? Nek bisa ya aja. Sebabnya apa? Bukan tanpa dasar Bu. Dasare napa nek ibune ditakoni, Bu, kenapa sih wong Jawa terutama piyai susukan gedene kedawung nikah nek bulan surang ngilari mantu aja berisik nyiroro kidul mantu. Malah jawabane kaya niku, mlendri mah jawabane. Sing mantep, sing ilmiah. Lah, sing mantep tur ilmiah. Lah perkara ngarani apa nyiroro kidul nyilanjar apa terserah. Ngono, urusane dhewe-dhewe. Tapi perkara ini kita yang pengin yang ilmiah juga ada. Jadi sing mistis-mistis ya monggo, sing kebatinan ya monggo, punya alasan masing-masing soalnya. Tapi kita juga pengen yang ilmiah. Ilmiah kenang apa? Bulan Muharram adalah bulan berkabunge Kanjeng Nabi gara-gara kapundute Sayyidina Abu Bakar sakit, kentos khalifah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dibunuh nalikane ngimami salat subuh oleh Abu Lu'lu'ah. Budak Persia pura-pura melu sholat, ternyata Abu Lulu niku sebatas penyusup apa gajah abung-abungan teki onodom sumuruping banyu jati kesusupan ruyung ngaten nggih jati kesusupan ruyung mung membaru pura-pura jamangah tapi ternyata kepengin membunuh Sayyidina Umar. Lho kenapa punya pikiran seperti itu? Sayyidina Umar dibunuh face to face lagi pengerang-reng face to face. Wajah ketemu wajah, rai ketemu rai, kan ngene niku. Wajahku wajahmu, mukaku mukamu, pasuryanku pasuryanmu, raiku. Dening padha kaya gue. Lah, kaya niku. Ya wis ajar ora mubah. Nah, marang kaya niku, Sayyidina Umar kenang apa dibunuh nalikane salat? Punya pikiran seperti itu. Soale Sayyidina Umar niku siaga, siaga ini nopo lagi apapun siaga, jasadnya siaga, tubuhnya siaga, jasmaninya siaga, siaganya awak, tapi nalikane sholat, mun siaga orang kepikiran awak, pikiran yang begitu takbir, Allahu Akbar, Allah, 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 pun niku jasadnya lemas, mereka nih lagi panggil karo Gusti Allah, orang mikiri pedang, orang mikiri bojone, orang mikiri awak, orang mikiri apapun, fokus Allah. Begitu sholat, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah. Niku Sayyidina Umar, lanek Pak Umar, lanek kulan jenengan. Begitu takbir Allahu Akbar, ding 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 ding, bakso. Allahu Akbar, kenapa BLT orang isi lagi kira-kira ayo niku niku sholat kulon jenengan Sayyidina Umar mboten gagah dikdaya gede dur cara ya kayak Pak Lurah kan gede dur lah gede dur jarang senyum Sayyidina Umar alisnya gaduk gede dur ya aku banget lah Sayyidina Umar ya cara wayangnya nek bingi tanggapan dan bingi jarang kayak Raden Margudara gogoh gede dur jarang guyon jarang senyum. Anger Kresna ya mending aja manten film guyon. Awur Kudara guyon titik tendang, guyon titik gajul. Raden Wargo Dara ngomong sepisan ngomong gagah wibawa. Seno
Jilideng Kresna kakangku ya aku Adi Mulanang Bratasena ya Gajah Sena ya Pandhu Putra ya Pundhut Ujogiri. Wah. Belane kula semangat niki ana gemelan semangat oke lurae seneng karawitan nggih lurae seneng seni nggih. Heh. Lha iya mulane taun ngesuk yo mbok sampe ngerti wayangen lah lurae nggih. Tenang aja, korting wis lah, tenang wae. Tenang wae. Yo ora gratis lah. Aja gratis ya. Ya. Ya potongan 5% lah. Ya Bratasena ya Gajah Sena. Sayyidina Umar terbunuh nalika salat subuh. Penyusup namanya Abdul sinten wau? Abu Lu'lu. Abu Lu'lu Abu Dakber Syiah. Jarang enggak pernah salat wong nyatane urung Islam. Tapi apa yang terjadi? Begitu Sayyidina Umar geledak cara bahasane Pak Lurah kan toko Madya Sirna, kan toko ora eling Madya Tengah Sirna mati semaput geledak Sayyidina Umar lempur kaya lumbu linuru Sayyidina Umar niku geger kabeh ana sing nyekel penyusupe ana sing semaput ana sing bingung ana sing kepripun-kepripun mburi dhewek berteriak gembur. As-salatu ya Umar. Rungu kaya suara kaya niku Sayyidina Umar kaya digenjot jantung kaya digenjot atine langsung dengan darah yang bercucuran tetap ngerambung na sholat subuh. Begitu Sayyidina Umar menjaga sholat dalam keadaan niki darah bersimbah darah sakaratul maut Sayyidina Umar tetap ngerambung na sholat subuh posisinya sakaratul maut Sayyidina Umar. Dan ikulan jenengan jangankan perkara kenang kudi jangankan kenang arit celurit lagi takbir Allahu Akbar khusyuk oleh sembahyang bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin dalam ripat yang buka ngeru tahun mudun ngongu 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 aduh maliki yaumiddin lesani mucap hati ini pahit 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 lesani macam Fatihah tapi hati ini pahit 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 aja lunga aja ngene aja ngene aja ngene nyong pahit nyong pahit nyong pahit imami baik kaya ngarepan kaya imami misalnya lima coba untuk khusus menanam ya Allah Sayyidina Umar gagre kaya ningga terbunuh oleh Abu Lu'lu budak Persia. Wong kafir niku nalikane salat subuh Sayyidina Umar. Nomor 2. Sayyidina Utsman terbunuh nalikane nulis Quran. Mulane zaman Kanjeng Nabi belum ada Al-Qur'an, adanya Jeng Nabi ngendika wahyu mudun, Jeng Nabi ngendika sahabat krungu disimpen di save cara memori ini ga? Kemudian ditularkan datang para tabiin tabiin niku asale saking Kanjeng Nabi. Mulane aja heran nek ana wong maca Quran, setiap negara punya pola yang berbeda-beda, logate kulan jenengan beda-beda. Mulane jeneng nang buka TikTok, TikTok maning. TikTok maning kue ana wong maca Quran wadduhi walaili idha saji mawantang karam buka wa mangkuli lokat daerah Afrika memang tidak bisa wadduha nah ini kan kepenak wadduha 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 penak harap kandilar tipis bisa penak wadduha wadduha penak anggar daerah Afrika ngomong kayak gini gue angel lo gate kadung wadduhi walaili dasaji mawadang akor buka wa makuli lo gate berbeda tapi belum ada musaf Quran belum ada jeng Nabi dawuh nopo wahyu mudun jeng Nabi ngendika sahabat krungu direkam dan direkam tapi semakin sahabat sing apal Quran sampai terbunuh teng medan peperangan Sayyidina Utsman was-was kegebriwe nggih wong sing ngapal Quran pada kepundhut kanggo penerus laka akhirnya butuh yang namanya dibukukan sedaya para sing ngapal Quran dikumpulaken riwayat-riwayat sing sampai kepada Kanjeng Nabi kalimatnya napa tulis oleh Sayyidina Utsman tapi urungana syakale urungana harokate mung sebatas tulisan gundul kados niko lagi nulis kalimatnya wal yadalatof ternyata tangan Sayyidina Utsman niku dipotong gara-gara nopo geger negara konflik KKN itu KKN gitu ya tapi KKN niku korupsi kolusi nepotisme Sayyidina Utsman kaya dene difitnah perkara niku geger negarane digeruduk oleh pasukan-pasukan kaya niku mengepung rumah Sayyidina Utsman kemudian dipotong tangannya
ada riwayat yang mengatakan namanya Aswad bin Himron. Aswad bin Himron, niku cara Ibnu Katsir mengatakan Aswad bin Himron niku memotong tangan Sayyidina Utsman, membunuh Sayyidina Utsman, niku lagi nulis Quran, tapi tulisannya Sayyidina Utsman urung ana sakale, diparingi sakal oleh ulama berikutnya yang namanya Abu Aswad Ad-Du'ali, paringi fathah, paringi kasrah, paringi dhammah, oleh murid-murid Abu Aswad Ad-Du'ali paringi titik siji, titik loro, titik telu. Mulane hari ini kita nang kedawung bisa ngaji Quran kepenak, ya tidak langsung dari Kanjeng Nabi, tapi dibantu oleh ulama-ulama kulon jenengan. Laulamu Rabbi lama arafna Rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada murabbi guru-guru kita, mungkin hari ini kita nak kedawung, esu nyembah kayu watu, wong urung kenal karo Gusti. Laulal ulama, kalau tidak ada para ulama, lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Dari kita, dari guru kita, dari gurunya guru kita, dari gurunya guru sampai kepada sahabat, anjuk sampai kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Sayyidina Utsman kapundhut gugur, gentos khalifah Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dialam oleh Kanjeng Nabi, ana madinatul ilmi wa Ali babuha. Aku adalah kotanya ilmu dan Ali adalah pintunya. Aku kotane, Ali niku tugu selamat datang pintunya. Iku wae sing membunuh Sayyidina Ali utuh wong kafir, Pak. Beda karo Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yang membunuh babar plus roto sujud wong nyatane wong kafir. Tapi yang membunuh Sayyidina Ali justru wong sing nemen salate ahli ibadah. Kesalahannya dia apa? Yang membunuh Sayyidina Ali kesalahannya adalah apa? Ngarani Sayyidina Ali ora beres, Muawiyah ora beres, merasa dia paling bener. Liane salah nyongsing swarga, liane kafir nyongsing Islam, liane salah nyongsing bener merasa dheweke paling bener, wong sing modele kaya niku awit jaman mien sampai membunuh Sayyidina Ali, mantune Kanjeng Nabi, sahabat terbaik kaya Kanjeng Nabi. Mulane hari ini wonten syair akeh kang apa arep ditabui. Ya mandir munggah titik. Ake kang apal Quran hadis seneng ngafir ke marang liane kafir dewe ketika teke yen isi kotor ati akale yen isi kotor ati akale. Ya Rasulullah salamun ya Rafi'al sa'i wa kapundhute Sayyidina Ali terbunuh wong sing ngelingi ibadah arane Abdurrahman bin Muljam. Rasa dheweke bener, Sayyidina Ali saya salah, Sayyidina Muawiyah juga salah, ngerasa dheweke sing paling bener. Lah itu penyakit kulon jenengan, penyakit kita. Ngelingi ibadah apik, tapi cukul penyakit ngelingi ibadah nopo? Misale 10 dina tahajud pol-polan, dina ke-11 sing dilelam metu ngomah, metu maring pasar, setengah telu sing biasane tahajud metu maring pasar, deleng mung liyan nang pasar. Ya meniko ora maring masjid, nang pasar. Ya meniko ora mundut banyu wudu, malah nang pasar. Dan itu penyakit aling ibadah kaya niku. Kenapa? Aling ibadah bagus, ngibadah sae, tapi kadang kala aja nganti tukul penyakit-penyakit nopo. Ya kita 10 dina tahajud wis mantep, 10 dina nganti oli jar oli wangsit. Sinten? Oli.
pangsit. Ndak, oleh pangsit. Lho niku wonten apa? Aling ibadah sareng nusmedi ngaku dadi nabi niku wonten kan daerah pundi niku? Perbatasan Jawa Timur wonten cinta namine Tugiman apa nggih? Sing aku nabi niku. Sopo nek wonten nabi Tugiman tuli api kepol. Sallallahu ala Tugiman. Angel maning iki, Pak. Angel maning niku kan gara-gara napa tetapa jare nambah wangsit ngaku dadi nabi. Daerah Jawa Barat, Jawa Tengah juga wonten. Daerah Jawa Timur, Jawa Tengah juga perbatasan niku juga wonten tirakat pirang-pirang dina mudun-mudun ngaku dadi nabi. Nangkun ngaku dadi nabi. Sing teng Jawa Barat, Jawa Tengah nggih niku wonten sing ngaku-ngaku dadi nabi. Niku namine sinten kula subet, tapi sing niku namine Tugimin. Tugimin Tugiman. Pokoknya niku kan mboten cocok sallallahu ala Tugiman. Ya ono cocok banget ora babar blas ora cocok-cocok ka. Nanti niku wonten. Dan niku penyakit kaya niku merasa dheweke paling bener sampai kurang ajar ngaku-ngaku dadi nabi. Lah gedene kaya niku lah minimal ketika kita ling ibadah biasa 10 dina tahajud 10 dina ngibadah jam tangan telu 10 dina mantep full dur-duran ngibadah tahajud gitu tina ke sebelah saya metu maring pasar ulah merasa dewek paling ahli tahajud sing nang pasar orangi badah lho kita enggak ngerti nyatane Kanjeng Nabi niku nalikane sahabat sami ngaji datang Kanjeng Nabi kemudian wonten tiyang gawa paculer mangkat maring kebon sahabat sing padha ngaji aru-aru nika pripun Kanjeng Nabi lha nang apa lha ning kemaso lagi ngaji datang jenengan masa mangkat maring kebon aja kaya kue sahabat kue ngaji yang ibadah kaya mangkat kerja golek rezeki kanggo keluarga ya lagi ngibadah kan kaya niku sing mangkat ngaji ngibadah sing nang umang ngrumati biyunge ya ngibadah ngene wae nggih sedoyo niki lagi ngibadah dengan jalannya masing-masing. Yang salah adalah ngerasa dheweke paling bener liyane ora bener lah sing model kaya niku sampai kurang ajarnya membunuh Sayyidina Ali ahli ibadah tapi merasa Sayyidina Ali salah Sayyidina Muawiyah salah kita kudu membunuh yang salah merasa dheweke sing paling bener namanya Abdurrahman bin Muljam mulane ora heran wonten sirik ala kawau akeh kang apal Quran hadise seneng ngafir ke marang liyane mergane kafire dhewek ke ora digatekna yen isi kotor ati akale ngene monggo niki pelajaran dateng untuk saya pribadi dan kita semuanya amin Allahumma. Sayyidina Ali gugur kapundhut nalikane badhe salat subuh mulane jenengan aja heran tanglet kali pakai jujutin ya imam besar Masjidil Haram nekar mengimami dening dikawal polisi ya dikawal nikah ya beda karo imam besar Masjidil Kedawung iya ya nang apa ya bilang iya ya nang apa ya nang Kedawung nek acara apa sholat nikah baratan terus puji-pujian kenang apa nang Mekah Medina laka ya enggak ada ya kenang apa ya ya langka Mekah Medina orang nang puji-pujian sebab sing ngenteni itu bukan imam sing ngenteni iku makmum ngenteni imam rawuh. Imam rawuh keri-kerian kacamata jubah ngenteni iku gagah. Rawuh niku rawuh keri-kerian wis padha siap nembek niku ra rawuh beda karo Kedawung. Kenene wis rampung adan sing nang pasar. Kene rambung ada nih sinang kebon, kene rambung ada nih sinang sawah. Ya kaya ini gelem ora gelem ngenteni pada mangkat kang sawah Bali atus mangkat sama sama ngaya wis daripada komplang-komplang masjid gede nih pol-polan di sini mung loro ben ini kaki-kaki tok. Lah akhirnya mbah ya yang ngalah ya wis lah karo ngenteni penumpangnya cara bisa sopirnya wis teka penumpangnya apa bisa teka penumpangnya urung a anak ya kelemar kelem sopirnya ngenteni Kanjeng Nabi Muhammad ini begini gak puji-pujian lahir ana ing Mekah tinane Senin rolas mulut tahun gajah tuk siji teka nggih Pak Kyai kula mangkat ya mlebu ana sing sing jeblek nang jape sudut-sudut lumayan gae sing seprapat gae lumayan karo 250 perak ngene iku ya Mbah Yaya nambahi mani Rabbana ya Rabbana puji-pujian maning ngenteni pada mlebu
Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarham lana kunan mekap-mekap ngkaken udud minal khasirin si padan tebleg baik ini manten gendak diuruki anjang-anjang kudu mlebu kabeh. Iya, betul tak dikas desain, bahkan sih. Niku teng Mekah Madinah mboten wonten mergane apa? Imam tekan nek keri mah wis nang kono standby. Mulane begitu imam rawuh sudah langsung mangkat salat beda karo Masjidil Kedah. Kedah wong datang ngenteni penumpang tok siji, tok siji, tok siji, tok siji. Ngaten nggih? Nah. Ya Allah, ngaten. Mila niki Mekah Madinah dijak dikawal. Kenapa? Loh, banyak sekali Pak Lurah percobaan pembunuhan masjid Pak Imam Besar Masjidil Haram, banyak sekali. Kenapa sing takut wong Indonesia tok? Sing takut wong Ahlussunnah wal Jamaah tok, si A nggih teng riku kabeh, si A Sunni teng riku, kabeh Wahabi teng riku ka, tapi kumpul sejagat niku dadi siji teng riku dengan punya kepentingan masing-masing. Nggih. Orang munggung ini utok Muhammadiyah nang kana, LDIyah nang kana, KB sing manten negara kana kana, wonten Syiah yang nang kana KB, wonten Wahabi yang nang kana KB, kumpul tumblek-blek dadi si siji sedaya teng mriko. Lha milo dikawal. Mbok wonten sing duwe niat ora apik duwe mungkin duwe apa ya di pendapat sing kurang sreg karo Imam Besar Masjidil Haram. Banyak sekali Sayyidina Umar dibunuh, Sayyidina Utsman dibunuh, Sayyidina Ali dibunuh, Sayyidina Hasan dibunuh diracun. Do. Sedaya kaya nyawa enteng banget, kaya nyawa murah banget angger Masjidil teng Kedah mboten perlu dikawal imam. Mergane aman nyaman nggih punggih. Aman nggih? Aman. Nang dina-dina kosong saking amane. Lha nggih. Karena percobaan pembunuhan imam-imam Masjidil Haram niku banyak sekali sejak zaman dulu, Pak. Gampang kaya nyawa nu enteng banget, kaya nyawa nu murah banget ya karena doktrin-doktrin itu. Ayo bunuh dia. Enggak, oh, ketiye niku halal dan sebagainya, doktrin-doktrin seperti itu. Mulane alhamdulillah teng Kedawung insyaallah aman nyaman saling menghormati walaupun kadang kala beda pendapat itu hal yang wajar, yang penting tetap menjaga kerukunan nggih Pak Lurah, kerukunan persatuan amin Allahumma. Sing paling penting senajan beda agama, beda kepercayaan, sing penting guyub rukun saling menghormati satu sama lain. Etika ne wong Jawa dijunjung dhuwur, menghormati, mengayomi, saling mengasihi. Perkara agama memang ya lakum dinukum waliyatin, tapi perkara sosial kita wajib toleransi, saling menghormati. Tuli seneng banget karena orang di luar Islam itu tidak membaca Quran, tidak membaca solawat, tapi membaca perilaku nih wong Islam. Jebule wong Kedah wong sing Islam jebule apik ya. Wong kae masak kolak wong nyong ora Islam tapi nek masak kae Ramadanan yang dibagi ini tuli tersentuh atine. Nggih nggih. Nggih. Sing wong Cina sing urung Islam misalkan ndeleng tanggane sing Islam berbaru dadi siji. Karena wong Tionghoa, Hindu, Buddha, Kristen, Katolik, Protestan itu tidak membaca Quran, tidak membaca solawat. Yang mereka baca adalah perilakune wong Islam. Sing dia baca adalah perilakune wong muslim, wong Islam. Orang Islam namanya muslim. Muslim lanang, muslimin, muslimat dan muslimat. Ngaten nggih? Tidak membaca Quran mereka membaca perilakune. Jebule wong Islam apik-apik ya. Jebule wong Islam apik-apik ya. Wong nyong ora puasa wong nyatane nyong ora Islam tapi kayak masak kolak kebudin. Boleh digawe kolak, digawe cimblung, nyong kebagen. Nyong nyong tak awe melu awe lah. Yang mereka wong Cina awe perkara roti tambah nih, awe perkara roti kalengan tambah nih, tapi nek masakan ya nanti dulu. Ayamnya disembelih apa orang maksudnya kayak niku. Ya, perkara toples tambah nih, perkara sirup tambah nih. Nek awe ayam niku ya tambah nih, tapi kepriwe ya. Anu ayamnya disembelih apa ora, tapi ya dimulai niku lo matur ya bensin nih arep awe ya kayak naum niku lah ya. Ya niku lah ya. Ya menghormati, ini juga saling menghormati. Awe tambah nih.
Awai roti kaleng tambani pangan. Awai panganan instan tambani pangan. Tapi ini perkara ayam goreng, perkara ayam sing dimasak, perkara daging-daging, perkara daging-daging sing unggas, perkara mung strima iwak kali sih, wong iwak laut sih, wong roti sembelih tetap ha, mung badange BH halal iwak kali, iwak laut, nggih kan. Walang misalnya kan iku sing disembelih-sembelih kaya ayam bebek, kan deleng-deleng. Ya nutuku apa nu nyembelih deh, dewek kan kaya niku. Ya tetep tambani, masa ora lah nyorot-nyorot doyan ngajak kaya niku ngelarani tambani baik, tambani saling menghormati. Amin Allahumma. Ya inilah sing dikarepaken ing palura seperti itu, masyarakat kedawung sing guyub rukun saling menghormati Allahumma. Sayyidina Umar terbunuh, Sayyidina Utsman terbunuh, Sayyidina Ali terbunuh, Sayyidina Hasan putune Nabi terbunuh. Garis Sayyidina Husain negara konflik bara rambung-rambung Pak Lurah. Akhirnya Sayyidina Husain niku datang ke hadapan Yazid bin Muawiyah. Tapi pemberontakan kaya dene pemberontakan sing ora rambung-rambung, Sayyidina Husain dianggap pemberontak oleh pasukan Ubaidillah bin Ziyad. Sebuah tempat arane Karbala. Karbala niku masih pemerintahan Kufah. Kufah niku sekarang kita kenal Irak. Anak Iran, anak Irak. Mulane rata-rata wong Syiah manggone nang Iran, ngeten nggih, rata-rata nang riku. Kadah sekali kadah. Niku wong Syiah. Lah, Sayyidina Husain niku dianggap pemberontak arep menghadap Yazid bin Muawiyah, tapi oleh pasukan Ubaidillah bin Ziyad dihadang keluarga Sayyidina Husain tanggal 9 dikepung 9 Muharram, tanggal 10 ditakoni arep melu Yazid apa ora, ora bae. Dianggap pemberontak, akhirnya dikepung kemudian dibantai keluarga Sayyidina Husain gara-gara kursi jabatan Pak, gara-gara politik, gara-gara konflik negara ngandana wong teka tegel kepada cucu baginda Rasulullah yang namanya Sayyidina Husain sampai kepalanya dipenggal, kepalanya terputus. Orang memandek nang kono, kepalanya setelah terpotong terputus dari jasadnya, dari badannya, kemudian dicukil karo tombak, diarek-arek karo tangan, dider-dider tiap negara sampai ke hadapan Yazid, kilo sirah kepala putune Kanjeng Nabi yang membawa dengan bangga, membawa potongan kepala, membawa sirah putune Kanjeng Nabi, darah di mana-mana. Keluarga Sayyidina Husain rampung remuk jujuk, rampung darah di mana-mana balung berserakan gara-gara konflik negara ora rampung-rampung, sampai terbunuh dengan tragis putune Kanjeng Nabi aran Sayyidina Husain. Cara bahasa wayange paman paman opo waratan ing dalan ing dalanake wong mati mati kene opo mati den kaniyo sutu dodo tembus ing kikir sukmane ilang badan kariku melinting jangankan keluarga Nabi, jangankan kita pengarane paman bu, paman misalnya pada nalikane lakon apa ya, kadut kaca gugur misalnya, paman lu ya karpe yang manjing surga karo ponakane, tapi tetap nelangsa ketika ponakane mati Braja Musti, Braja Denta ilah dalah angel gitu lisina 5 tahun dewek ilah dalah anakku nge reponaanku puro boyo yo gadut koco umpama Palura kan sampun digelar gamelane, kira-kira mencetak dalang-dalang pak dalang, ah udah masalah, kira-kira butuh guru dalang angkat. Ya ora janji. Mung ya ya yulah bareng-bareng ngururi budaya, terutama wayang ajing ati luhung budaya nyawake dek. Dek kulo mboten anak dalang mung seneng karo wayang. Mung ngarani masulin dalang jarene tapi jareng apa ya dalang tiban. Ya niku wis tidak ada terang bapak ya ora
kudu dalang mbah ya pamaning dudu. Kalau kayak mbah Gino udah di dalang sepuh singatani ku putu-putu nebu yute udah di dalang yang wajar dan lumrah. Kuda kan anu bocah ora lumrah. Iba buat bocah ora lum modalnya mungsen senang modalnya senang tapi alhamdulillah ya kayak ya yo lah mulai lari ke dawo mas-mas ya terus harus apik ibu-ibu ya sebagus ke aduh jan ibu-ibu ya cantik-cantik tapi kan tangannya kapal lengkap ya ngebruki grupnya kok pokok-pokok ijing-ijing pokok-pokok ijing-ijing naik kapok kayu manjing pokok-pokok ijing-ijing pung-pung gelem pung-pung gelem mumpung deh tragise putra Gatotkaca nalikane kapundhut dipanah karo senjata Kunto Wijayandanu Prabu Karno misale kan gletak so ya Allah melasi apalagi sayyidina Husain sing nyata kisah nyata kisahnya kisah nyata nang arep mripat ana putune Kanjeng Nabi utuh putune Pardi putune Kanjeng Nabi putune Kanjeng Nabi kaya murah regane nyawa putune Kanjeng Nabi kaya murah regane sukmo gampang temen gara-gara kursi jabatan gara-gara konflik negara gak rampung-rampung ngandana wong tekad tegel orang mau membunuh tidaknya membunuh tapi disiksa dibantai dengan ganasnya mereka ngerampungi keluarga Kanjeng Nabi keluarga putune yang namanya Sayyidina Husain. Yang dibawa bukan pasukan elit pak, kalau yang dibawa pasukan elit mungkin masih bisa pinter perang, misalnya kayak tentara ya paling murah ya Kopassus paribasan ngadepi pira wong Kopassus wong nyatane pasukan khusus ya mungkin masih bisa, tapi yang dibawa oleh Sayyidina Husain itu bukan pasukan-pasukan khusus mbok dan keluarganya, anaknya, istri-istrinya, keluarga-keluarga dan sebagainya, pengikut beberapa perempuan dan laki-laki beberapa tidak membawa baju perang, ya dengan mudah dibantai oleh pasukan oposisi mereka-mereka sing memang geting karo keluarga Kanjeng Nabi, Masya Allah. Mulane peristiwa berdarah itu kita dadi wong kedawu ngormati, apa ya pantas nikah ana bocah nang wulan bergabunge Kanjeng Nabi, apa ya pantas 10 Asyura Syura Muharram malah kita bunga-bunga seneng-seneng di bulan berdukane Kanjeng Nabi. Mulane wong Jawa ana sing gawe bubur abang bubur putih, bubur abang lambangi getih, bubur putih lambangi balung. Mergane darah di mana-mana balung berserakan, cara bahasane Pak Lurah Pak Joko niku banjir getih. Banjir getih, sarah balung, krikil untu, cendol meripat, belet polo ganggeng rambut. Rambut ini. Banjir kok banjir getih, sarah balung, krikil untu, cendol meripat, belet polo ganggeng rambut. Berarti mambak-mambak karena getih kental. Ya kita bisa lihat orang lagi nyembelih sapi BK Yanika, nyembelih wedus BK Yanika, pamaning kud. Jasad bang napa jenazah jasad menungso sing atas niku keluargane putu-putune Kanjeng Nabi masyaallah. Mulane niki peristiwa berkabung orang mung menungso sing samin telangsa langit nangis pirang-pirang dina srengeng ora wani muncul saking apane ngormati datang peristiwa niku berkabung dan berduka. Pertanyaannya adalah kenapa wong Jawa ngilari? Bukan tidak boleh, boleh-boleh saja ngilari beda karo dilarang. Nek dilarang berarti anak bendune, anak hukumane, tidak ada. Cuma nek bisa ya aja. Sebab apa? Ini bulan duga. Ini bulan ditambah topat-topat teporo nabi. Mulane bulan surah, bulan muharram, bulan gondongak-dongakna, bulan go ziarah kubur, bulan go sowan wong tua, bulan go sowan ulama. Baik yang masih hidup maupun sampun kapundhut lantaran ziarah kubur, lantaran umroh, lantaran haji kulon jenengan ke kalau wingi bulan Dzulhijjah. Umroh tiap bulan alhamdulillah luar biasa monggo wong namanya ziarah monggo. Niki bulan surah, bulan gue menekung puji datang Gusti Allah nyuwun selamat. Bulan ana sing gawe selametan dina ketumbangan siji manunggaling taun loro tanggal taun telu jati ngarang damel selametan ana wujude ndok maknane apa tumbang kuat kan isine ndok ora iwak isine ndok isine kluban tapi klubane mboten kluban bumbu ampas tapi bumbune bumbu kedelai irang maknane apa terus yang penting nang kono anak kangkunge lah iya maknane apa sega putih maknane apa dadi sing aran tumpeng kuat isine mung kuwe-kuwe tok ya kuwe sega putih diparingi endog godhog dibelah lah ya ora iwak tapi endog tegese sing kita karepna adalah
hajat sing bakal netes kaya wujudean ndok sing bakal netes anak kangkung. Kangkung niku ora duwe galih. Mulane kangkung niku maknane bukti serampang kaya ngapa santet model kaya ngapa ora bakal kena. Wong nyatane langka gali, galihe maksudnya kaya niku serampang monggo sing ora kan kena. Dialek-alek monggo sing ora temama kan kaya niku. Nggih, kaya wujude kang kangkung. Kangkung kan ora duwe galih, galih kangkung mulane nek ana wong dalang kelawan galihing kangkung ana pandhita akarya wangsit mindo kembang pangajap mring tawang susu angin susu angin ngending gone kalawan galihing kang wis ngesuk wayang Pak Lurah. Iya mbok kapan. Wis apa-apa lah ya Pak Lurah, penting kula nyuwun ayo lah nguri-uri budaya yang ngaji wajib terus sing Mbah Huda niku ngaji ngaji dan ngaji Mbah Huda Jazuli niku peloso niku saming ndika pen kramat ya ngaji ngaji dan ngaji. Nanti niku mergane ilmu ana loro, siji ilmu dirosah nomor loro, ilmu wirosah. Dirosah yang ilmune kita datang para kiai, Mbah Yazuddin sedaya para mbah kaji kita, kita cecep ilmune pun itu namanya ilmu dirosah, ada transfer. Tapi nomor dua yang namanya ilmu wirosah, orang golek tapi anak, tapi orang kabeh-kabeh. Jenenge warisan. Nah ya, warisan orang boleh tetap suki wong warisan, Pak. Ilmu juga ana warisane. Warisan dari Gusti Allah. Misalkan wonten Uwais Al-Qarni mendapatkan warisan langsung dari Allah, karomah-karomah wali dari Allah, mukjizat nabi dari Gusti Allah. Kita ndak bisa seperti itu, bukan kelas kita. Kelas kita adalah ilmu dirosah. Kepengin duwe ya kon pada golet, kepengin ana ya kon pada gawe, kepengin mulya ya kon pada rekasa. Sekalipun orang terkenal wali, misalnya kaya Mbah Hamim Jazuli Gusmik. Kita kenale Mbah Hamim niku mung sebatas wali, wali dan wali. Nek wali dongane landep, wali dongane landep. Kita mboten ngertos ternyata Mbah Hamim Jazul Mbah Gusmik niku ngalime luar biasa. Tapi kita kenale wali, wali dan wali. Nek wali dongane landep, wali dongane mandi. Kan kaya niku. Di balik itu derajat wali ini Mbah Hamim Jazuli Gusmik ngalime luar biasa. Lu coba terus Gus Kausar kalau Mbah Mik mboten wali, kalau Mbah Mik mboten ngalim, mboten terjadi bikin acara yang namanya Zikrul Ghafilin. Itu karena panjenengane niku ngalim luar biasa. Mbah Kalijaga terkenal jaduk, terkenal wali dengan karomahnya. Itu juga yang ngalim, ngalime yang ngaji kepada Mbah Sunan Bonang. Mbah Bonang ngaji kepada Mbah Ampel, Mbah Ampel ngaji kepada Mbah Gresik, Gresik ngaji kepada ramah beliau Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal le Sayyid Jumadil Kubro, duriae Kanjeng Nabi. Terus Sayyidina Husain terbunuh dengan kejam-kejamnya oposisi niku masyaallah. Kita hormat datang panjenengane Kanjeng Nabi, putune niku masyaallah kaya ngono telangsane adalah lare alit selamat. Lare alit putune putrane putu berarti buyut namanya Sayyid Ali Zainal Abidin dadi yatim. Mulane bulan surah bikin acara santunan yatim piatu. Walaupun nyantunin ku tiap bulan apik Pak Lurah. Lah ujar-ujare bocah yatim butuh nang bulan surah tok. Butuhnya mung setahun sepisan mboten tiap bulan ya butuh duit. Tiap hari ya juga butuh duit bayar spp tuku buku dan sebagainya. Kan kayaknya niku. Cuma kena ngapa acaranya dibikin untuk seremonialnya di bulan sura mereka nekelingan buyute Kanjeng Nabi aran Sayyid Ali Zainal Abidin niku dadi ya yatim. Lare alit melas mulane kula jenengan ngerti Kanjeng Nabi dawuh ana waqafilul yatimi fil jannati hakadha aku dan masyarakat kedawung sing seneng ngopeni kaloro yatim piatu mahabbah tresna yatim piatu fil jannati manggonang swarga hakadha seperti dua jerini perke karo Kanjeng Nabi amin Allahumma mugi-mugi niki masyarakat kedawung saya setu berkah rezeki ini lancar kada berkah saged tindak mekalan Madinah anak-anak soleh solihah kulargane sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma sedaya hajat kulon jenengan sing sakit sel siwak sakit paring ono sihat walafiat sing lagi peteng paring ana padang sing lagi susah paring ana bunga sing lagi duwe tujuan paring ana hasil ingkang sae ingkang berkah amin Allahumma sarang dungu saking Badalhar watu congol gunung pering Magelang bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri
sugih sapi, sugih pari, Allahumma kidra kidri, sugih bebek, sugih meri, Allahumma ubad ubad, bisa nyandang, bisa ngliwet, Allahumma ubad ubad, muga-muga diparingi selamat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Kita pentambah berkah ngaosipun, kita tutup kelawan donga pamungkas. Pak Lurah ingkang ngembareng mimpin doa. Mbah, mboten kula tabarukan kali kedah ngriki. Katuran pembawa acara ibu dipun kapiji mbah nggih kepareng mimpin donga, kula pasrahaken kali pembawa acara. Menawi nggih sumangga nggih kula suwun berkahipun mbah Kiai mriki, kula ngalah berkah wonten kedah mriki. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Ngarsanipun anjing, ngarsanipun Romo Kiai Haji Muhammad Izzuddin Bagdan wa makan al ya tafadhal kula pasrahaken sumangga sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ala hadirnya bi mukjizati wa bi karamati wa bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina wa maulana Muhammad wa awali wa akhiri anbiya'i sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan dzakirin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafil a'mahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad salatu najina biha min jamal al-fat wa taqdila biha jamil hajas wa tudahiru biha min jamil sayyas wa tarfa'u biha bil a'la darajas wa tubaliyu biha sulawiyati min jamil fil khana bil hayati wa ba'at al mamas. Allahumma barik lana fi a'malina wa barik lana fi 'umrina wa barik lana fi 'ilmina wa barik lana fi arzaqina wa barik lana fi auladana wa barik lana fi ahlina ya Allah wa barik lana fi quryatina ya Allah fi quryati kedawung ya Allah fi quryati kedawung ya Allah ya Allahumma ij'al ila fi quryati kut tayyibatan ya Allah wa rabbun waghfir ya Allah. Allahumma yasir umurana umur dunya wal akhirah wala tu'asir ya mujamil wa jami rabbi yasir wala tu'asir bi khatamin bi khair. Allahumma ja'alana wa jama'atina wa ahlina wa awladana wa talamidin ya Allah wa man fi koryati kedawung ya Allah min ahli ilmi wa min ahli khair wa min ibadil ya Allah wa min ahli tuqa. Allahumma ya Allah, Allahumma rizqana ilman nafi'an wa amalan maqbulan wa rizqan halalan tayyiban mubarakan wasi'an waldan sholihan ya da'una ya Allah. Allahumma hasil maqasidana, hasil maqasidana, hasil maqasidana, maqasidad din wa maqasidad dunya wa maqasidal akhirah. Nas'aluka ya Allah bihusnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fit
dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin siril fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun ngarsanipun Rama Kyai Haji Muhammad Izzuddin lan sedaya para kyai kawarang sumrawuh, bagaji kawarang sumrawuh sedaya ingkang tansah kula mulyakaken muga-muga barokat dunya lan akhirat. Allahumma Kalurah Pak Joko ingkang tansah kula hormati dhumateng sedaya perangkat lan sedaya panitia matur nuwun sanget. Muga-muga berkah najwa. Terima kasih matur nuwun sanget. Dapat kula pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.